Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas kalih. Alhamdulillah kepanggih malih kalian misrini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Inggih lari-lari kala wingi pertemuan kaping 16 lari-lari sampun dola sinau materi dolanan tradisional. Kelas meniko lari-lari tasih sinau dolanan tradisional. Materi ini pun tasih sami. Anamung wonten ing pertemuan kaping 17 meniko lari-lari sampun memilah jenis utawi membentenaken bedakaken dolanan tradisional kalian dolanan modern. Nah, modern iku dolanan jaman saiki. Nggih, sing ana ing jaman saiki. Apa nggih dolanan tradisional kaya wingi? Iku dolanan tradisional. Dolanan tradisional ya iku dolanan jaman biyen sing wis ana, nggih? Sing wis ana kawit bapak ibu utawa simbah wis ana, ket saiki uga isih ana isih lestari. Utawa bisa uga dolanan sing ora nggunakake batu baterai utawa listrik. Nek dolanan modern bedane apa? Dolanan tradisional karo dolanan modern. Yen dolanan modern yaiku dolanan sing ana ing jaman saiki. Dadi munculé onane ing jaman saiki. Bisa uga dolanan sing wis nggunakake batu baterai utawa nggunakake listrik. Nah, contohnya napa? Saiki dolanan tradisional dhisik, wingi wis dibahas. Apa dolanan tradisional ana ancak-ancak alis, ana yeye utawa lompat tali. Iki sing ancak-ancak alis nggunakake tembang utawa lagu. Nek lompat tali nggunakake piranti karet. Ini bocah-bocah praktek gawe ana ing dalem, malah dolak wis didolanke nggih kalih rencang-rencang menapa kalih Mas Mbak Yu sampun dolanan yeye wonten griya. Nggih, lajeng dolanan sing ora gunakake fisik nggih. Nah, nggih menika wonten gangsingan. Menika saking bambu. Lajeng wonten kapal otok-otok. Menika lajeng wonten tembak tulup. Nah, nek dolanan modern ku napa mawon contone, Miss? Nah, niki bedane apa ya? Yen dolanan modern kuwi ana mobil remote. Nah, mungkin bocah-bocah duwe kabeh ana ning dalam mobil remote. Mobil remote kuwi wis gunakake batu baterai utawa nganggo listrik kemungkinan ngaten nggih. Dadi mangke dipencet saged mlaku dhewe. Nek dolanan tradisional mboten saged. Nggih, lajeng wonten Lego. Senajan ora gunakake listrik utawa batu baterai nanging Lego iki wis ana ing jaman saiki. Jaman biyen durung ana Lego. Lajeng wonten spinner. Nggih, spinner menika ugi mboten nggunakake batu baterai, mboten ngagem nek aliran listrik mungkin nek ngangge lampu-lampu nggih ngagem nggih, menapa baterai mungkin ngagem ingkang alit nggih, batu baterai saged lah. Spinner menika kagem dubeng-ubengke ngaten nggih, cara maine ngaten. Lajeng wonten boneka, boneka sing iso nangis, menika biasane anak cewek ya dolanan nggih tiyang estri lari estri biasanya sik dolanan boneka iso nangis dicopot tempongnya iso nangis uwek uwek mama papa ngaten nggih. Nah niko biasanya ngugi ngagem batu baterai wonten wingking niku pasang batu baterai nggih. Nah menika wau lajeng kenapa malih sampun nggih contone saking srini menika dolanan tradisional wingi sampun dibahas dolanan modern menika contohnipun wonten mobil remote, wonten Lego, wonten spinner, wonten boneka sing iso nangis. Nah, tugase mangke lari-lari wonten griya wingi misrini sampun nyaosi stiker nggih pas pembagian lesson kit sampun wonten stiker mangke lari-lari nopo bagi nggih bedane nopo kelompok dolanan tradisional gambare sing endi, dolanan modern gambare sing endi. Dadi ana rong kolom, kolom sisih kiwa ana dolanan tradisional, kolom sisih tengen ana dolanan modern. Nangke stikere dipotong, ditempel iki mlebu kelompok tradisional apa kelompok modern ditempelke.
Nggih lare-lare, tugas saking Miss Rini. Mugi-mugi lare-lare sampun jelas. Nggih nek dereng jelas mangke monggo videonipun diputer malih. Saged di duweni malih. Kira-kira napa nggih kok aku ora jelas. Ngaten nggih diputer-puter malih. Ngaten saking Miss Rini sampun cekap tugase dipun garap. Sugeng sinau, sugeng ngayahi tugas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.